Dino iki arep nyang sawah ngewangi mama ulur dele. Assalamualaikum. Halo Kang Mas Mbak Yu. Wis matengan kabeh iki oleh masak. Langsung wae sarapan. Iki masak sayur Jepang tambah endog glundung. Wis nyel ngene tok oleh masak tanpa nganggo enggok-enggokan. Ya orang goreng tempe utawa goreng tahu. Menggoke gur nganggo krupuk iki lho. Ngene ae wis alhamdulillah. Wis rampung sarapan langsung budal nyang sawah. Lah iki ujug-ujug wis teko sawah ceritane babat alas dhisik iki. Babat banggal pari karo suket bayi. Iya sukete ora kaprah wae. Iki ngono lagi ajaran babat rong taune babat ngene iki dijajal-jajal nepake alit wi mau malah guyu ngakak tok eneke iki mau. Tibake ora semudah pas nyawang mamak sing babat. Yen disawang iki kayake gampang ngono kuwi tibake jajal dhewe iki yo angel. Lah akhirnya dijajal terus sampai iso. Asline yen wis ngerti carane yo iso sih kabeh kuwi nganggo proses. Mergo wis rada oleng mlipir leren dhisik. Wow, mantap iki digawake mamak bekal lotes. Iki buahe saonone wae kates mbitimun. Lah iki mak lotes disambi melihat suasana di sekitarnya. Bayu, panase cetar tenan kok iki. Cuacane jan panas pol cerah banget. Sakit cerahe iki mau ana gunung sing ketok saka kene. Iki jarene iki mau Gunung Merapi nek gak Gunung Merbabu ngene ketok ya. Apik ngono didelok saka dodohan. Piye ya hawane ning sekitar Gunung Merapi ngono kuwi iki adem apa piye ya? Rong taune tekan kono ngertine ya gur saka dodohan ngono kuwi. Olehe leren wis katok iki mulai maneh. Oleh babat kemau rak wis rampung iki dilanjutne ulur dele. Aku tak sing bagian ulur wae soalnya aku mau njajal tonjo kuwi lho gak iso. Dadi sing bagian tonjo ben mamak wae sing wis ahli ngono lho. Rampungan olehe ulur dele iki ujug-ujug wis teko omah. Lah iki mau lagi teko omah iki mau moro-moro kepengin gawe puding. Langsung wae digawe iki mau nganggo puding sing kaya ngene iki lho. Iki ngono puding sing langsung cemplung gak usah nganggo gula wis legi iki mau. Ketoke ngono kuwi. Lah tapi aku mau proses awal iki wis kleru. Kudune serbuke kae mau dicemplungke panci dhisik. Mari ngono banyune dicemplungke sithik-sithik ngono kuwi langsung diaduk-aduk tapi kae mau malah banyune dhisik lagi serbuke sing dicemplungke. Dadi kaya gak gelem nyatu karo banyu ngono lho kaya pecah-pecah ngono kuwi lho. Lah iki pas wis diobor iki untung iki gelem nyatu. Sak ini diaduk-aduk terus ngono kuwi. Jan iki mau trah yo kelalen tenan kok wis pikun mengkene. Lah iki wadehe wis dicepake dhisik. Lah iki pudinge kan ya wis arep mateng terus engko diangkat dipindah ning kono kuwi mau. Sing nyepake wadah iki malah gegeden wadah iki mau. Wadah iki mau cuma nyepake telu tok. Lah paling ya gur dadi telu ora kebak. Trah pudinge iki mau ya gur sitok dadi paling dadine ya gur sakmene iki. Ki mau takarane 500 ml lah tapi gak duwe gelas takaran lho gur tak awur wae ki mau banyune. Rumangsaku ya banyune kurang akeh iki mau tapi ya seben lah. Lah kan gak iso kebak iki uman separo tok iki. Iki mau umpama didadekne loro tok paling ya iso kebak. Tapi rumangsaku yen maem puding sakmono kae mesti mblenek ngono kae. Ya akhirnya tak gawe ngene wae separo wae ben gak mblenek. Iki mau asline wadahe kudune kan cilik-cilik ngono kae to. Saking onone nang omah iki mau wadahe gedhi ya wis lah nganggo sing iki wae timbang dadak golek. Mending memanfaatkan barang sing wis ana wae. Lho iki mau gak mendung mara-mara iki mau udan. Piye bocilku kecah iki ya wis ya tak parang videone sampai sakmene wae.